aktinge. Walah, selakat itu kok minta kesusu lagi. Salah asal. Ini beberapa kali sekira mau dia mungkin tidak sampai rekonsentrasi. Maksudnya itu tidak ngamal baru. Nah kalau yang pakai main tuh sampean. Arek ngamal mangewu kok baru 50.000. Betul orang kuwi. Tenane ini. Arek ngamal 20.000 kali 2.000 betul ora? Sudah, dulu dewe-dewe atine jenengan nggih. Ya kali amal kali selawatan Mbak Ibu. Niki hubungan kula panjenengan mboten namung kali Gusti Allah nggih. Wong ora cukup mengoja karo ngaji, pikir karo dikaro. Ya ora cukup dikir, ngoja, ngaji, mujahadah, ngono. Salat ngono. Ora cukup ibadah pamdok tapi kita butuh juga harus dijaga apa yang namanya hubungan dengan sesama manusia. Kudu rukun sedulur. Nggih, nggih. Kudu akur karo tangga tetangga. Amin Allahumma. Amin. Lamun gede syukur bakal urip makmur. Lamun syukur ora iri, ora dengki marang sedulur. Lamun ati kufur karo dulur ora akur. Ati kang kufur tumindak ngawur awak ing tutur niate bakal kabur bakal batang ing alam kubur. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi panjenengan menawi dipun niati ingkang estu le muslimatan nyuwun karo Gusti Allah muga-muga diparingi istiqomah niku insyaallah nginjang teng alam akhirat anggenipun munggah swarga sidata yarah rono. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Piye? Zumara. Sak temene wong-wong sing takwa kuwi sok le digiring karo Gusti Allah nang swarga kanthi berbondong-bondong berkelompok-kelompok. Sampeyan arep dhewe arep bareng-bareng. Bareng sapa? Bareng aku? Nggih. Anjuk sarwane sampeyan kon bareng sapa? Oh wis dhisik. Ana sing wis dhisik. Ya muga-muga wae amin nggih. Atosipun madhep sesama seda langsung tekan swarga. Sebab sing seda ki ana sing ora langsung swarga, dadak nang neraka sik.
Menungso kuwi suwek bar mati nasibe werna siji langsung swarga, loro mampir sik nang neraka joget swarga, telu langsung neraka sak jejune. Kuwi Mas mosok ngono kuwi. Sampeyan telu kuwi milih ndi? Kaya nomor piro iki ngeteke ora semono. Halo. Lontong tahu apa lontong sate, ibu-ibu condong berai, dijawab ben dadi bunga, siji loro telu, astane. Ben nomor siji loro apa telu? Apa siji kowe? Amin Allahumma. Amin. Sarate mati ranggawa dosa. Sampeyan sing dosa apa ora? Ora aja mati sing. Sampeyan saiki dosa marak mati ya, ora langsung swarga gak iso. Dadi aja mati sik. Iki dina apa ta iki? Sampeyan senenge nek mati dina apa? Aja muas. Minggu Selasa Kamis. Nang dina meneh. Oh cuma sekeri. Cuma ini cuma apa kowe? Oh sing keri meneh. Amin Allahumma. Insyaallah berkah jenengan rawuh niki di samping niat-niat thalabul ilmi, niat silaturahmi insyaallah yumadulahu fi umrihi. Apa? Bawake umure. Nggih, wong ketemu kanca jejer iki seneng banget ketemu jejer. Ini senengnya apa? Padahal ora ngerti apa-apa. Iki senengnya kaji. Nggih ta? Ketemu kanca dulur to iki wis seneng. Ora ngerti apa-apa iki wis seneng. Lah rasa seneng kuwi, napa Bu? Itu memberi energi positif. Apa? Positif. Nggih iso nyehake awak. Nek awak kok kesehate, insyaallah dawa umure. Amin. Tapi jenengan nang menggale milih malah madhep iki. Nggih. Iya apa? Sopo ngandeng-ngandeng ngono. Menggale mikir sareng-sareng. Wong kok akeh sehate napa dadi iso bawa ulure. Nah iya. Ane wong lora. Ane ramari yo. Mati. Sepele iki ngene iki nggih. Nek wis matan rono rene, kayane wonge rawah-wah ben kose. Ya maksudnya masa nangke nek dadi kaya mamah-mamah. Maksudnya owah iki berubah saka keset menyang sregep muni to saka keset menyang sregep saka cetil menyang saka elekan menyang saka sok brengat-brengu terus nggih napa nggih iki jenenge berubah kados wau ngendikane Kanjeng Nabi nek gelem berubah dina iki luwih apik timbang dina maksimale nang kono taunan ra apa lewah beda taun ngene wis sasi wis ora umpama ngoten niku gak apa penting ada perubahan entah masanya pendek atau lama itu semua sebetulnya apa Bu? Tergantung niatnya dan petunjuk dari Allah. Ketika Allah sudah beri petunjuk maka nek cara wong Jawa iso malih krembiang apa Bu? Ora malih krembiang. Ya berubah 360 derajat rabaen-baen gak wis 90 derajat gak wis 180 gak nganti riter apa lewat hati mubang nganti 300 lidah nggih napa nggih semene belas ra tau musimatan
Wes udah umur 50 tahun, rong tahu pisan-pisan belas muslimatan iki rong tahu. Ra kenal apa kuwi muslimatan, mah ra ngerti. Oh ya muslimatan ki mau dolanan apa kuwi? Gak ning lebar niku bar ngerti ana muslimatan apa sing dilakoni dan apa tujuannya. Nah, cuma lihat yang saiki sregep dhewe nek mangkat tasik dhewe nek lingkuh ngarep dhewe nek drahar kok dhewe alasan ngoten niku amin Allahumma amin nek wong ki ape ora werna kadang sing manis keset ya ono nggih napa nggih biar terus hati kita harus kita jaga Bu makanya ngaji aja mek tekanan lingo mek mobil mobil rapati api kok Bu lagi apa mau tambahan halo owah nggih sing nggih jenengan nuwun sewu kula tak aturke iki sing jeneng muslimatan iki diumpamake kaya kendaraan kaya apa ini bagian dari organisasi apa yang namanya NU nggih apa nggih iki kendaraan awak dhewe nek kula sok mastani kendaraan NU ki kuwi kendaraan sing patas and full AC apa? AC iki patas ora apa? Cepet wis makane dasik tekan swarga insyaallah amin cepet kok nggih to kenapa kok cepet halo tahlilan hadiah aku ya muni to ya Allah sampe lirik sing kendel nggih sing kendel apa masing-masing kita punya akidah nggih jadi menurut saya sing jenenge Muhammadiyah sing jenenge apa liyane Muhammadiyah apa wis besar loro iki NU lan Muhammadiyah kene apa ana MTA ana LDI gitu nggih ana Wahabi gitu sapi iki ana ora itu semua organisasi gitu nggih cilik amal gede kabeh ana sing ngawasi lek bahasane kula ada CCTV yang tidak pernah berhenti meskipun listriknya mati nggih napa nggih nek CCTV sing dipasang nek listrik mati ayo rampung ra weruh ra ketok nggih to utawa diawasi menungso nggih kula kan maca ngaji ngaji apa masih mau gue lagi selapanan rakan suwe-suwe cekak mugi-mugi insyaallah dadosaken sababiyah panjenengan sedaya terutama Sohibul Bait Ibu Jabulati tansah keluargi tansah dipun paringi sehat walafiat sehat badane sehat atine mugi sehat sadhumete sedaya paringi rezeki langkung kathah langkung barokah mugi saged pirah-pirah mugi Mekah lan Madinah lan mugi sedaya tambah kiat iman Islamipun tambah enteng lan istiqomah ibadahipun tambah kualitas lan kuantitas ibadahipun mulai ibadah tambah kenjang setase kurang dengan sekali kula kenjang selasa lagi bakdo dulu tegak kula nggih Bapak Ibu nggih lan mugi-mugi menika dadosaken wasilah kangge kula panjenengan sebagai orang tua menetapi apa yang menjadi kewajiban putra wayah sedaya dipun kersakaken kalih Gusti Allah dadosa putra wayah ingkang sholih lan sholihah mugi-mugi dipun paringi husnul khotimah min ahlil jannah al-fatihah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد لما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب اللهم يسر لنا كل أمورنا من أمور الدنيا والآخرة وحسن مرادنا بالخير وحسن مقاصدنا من مقاصد الدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kirang pun yang pamunten wa akhiratum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.